Halo Mak, Mak alamak cedet akhirnya aku metu teko omah ya. Mumpung bojoku prei kerja, dadak aku dijak potong rambut ya seneng lah aku dijak gonceng-goncengan ngono. Mangono pedak-pedakan ya. Entahlah aku ngenteni iki guys, iki potong rambutnya nuk nggone Megalo. Terus ya murah nuk kene mek 10.000-an saja potong rambutnya. Entahlah nuk kene ku hawane panas pol dina iki guys. Tak sepilno Mas Bayu lagi potong rambut guys. Terus aku iki tak video no luwe ide mari ngono, terus aku tak metu njobo soalnya gak betah panas pol lah. Lek kene kan enak lho nang pinggir-pinggir sawah dengan view lho koyo ngono pari-pari no kene ku oasis pol guys lek no njobo ya lho. Entahlah wis tak ketokno aku guys. Kau karo ngenteni ya koyoke dilungkas wis mari potong rambutnya mangene tuku es teh.